cakepane niki sing damel niki lek mboten klentu Sapa to? Pak Sukron. Pak Supron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem nduk aku bisa nyanyi guys. Wis tuwek sawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Anggur Niken Salibri delon awakmu ning layar lho kan masalah jan kaya Romeo Juliet aja ya ayo jendela Niken Salibri Timen Buddha yang ram masih mangling cahyane raka eksis